Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saran kali kula. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allah salli sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim sayyidina Muhammad. Hasbunallah ilmi man maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maulah wa ni'mal. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah wa ni'mal nasir. Alhamdulillah. Kembang kenikir, kembangi menur, yang hadir panjang umur. Uyah dicampur cengkeh para jamaah duwite akeh. Amin. Kembang melati wadai tampah ibu wakil bupati semakin barokah. Amin. Kembang melati kembangi sukun pak polisi ayo sing rukun. Allahumma amin. Salam takzim kula, salam taklim kula, bekti kula dumateng para alim ulama, para kiai, babil khusus-khususan Mbah Yai Mansur, para alim ulama sedaya, ibu nyai ingkang kula bekteni, para bapak ibu penjabat sipil TNI Polri ingkang dhat pinangka pandam-pandoming kawula taksih, para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, sedayanipun ingkang panca silarjing budi, kula nuwun. Kula tak noto ambekan dhisik. Jujur mawon kula mriki niki wau kaget. Dalane kaya obat nyamuk. Sing darah mriku wau longsor. Kek kula ini mboten diinformasi nek medane kaya ngeten iki. Delalah kendaraan kula niku kendaraan gedhe dadi rate alon-alon. Nah, biasane niku nek diundang ten kene pondok-pondok niku mudhun plek lapangan langsung dalem kediaman kiai terus lokasi. Niki wau mudune ten ngisor mriku kula dibonceng montor wedi nek tiba kula tak melampah mawon. Ya Allah, iso menggeh aku ora tau mlaku munggah gek gak mudhun blas ngene iki ngadep iki arep nang ndi. Hmm.
karo tuwape kok abot nang kene. Karo sa'i ya, sa'i kan jik melaku, jik melayu ono ambekane iki sa'i dudu tuwap dudu. Ya menggeh menggeh kuwi. Allahumma shalli ala Muhammad. Barokallah dugi mriki. Dek dalu kula tasih ten Lamongan Jawa Timur. Perjalanan keng Lamongan dugi Purworejo nu berangkat keng mriko jam 2 bengi dugi mriki jam 9 wau. 9 siang wau. Leren sedia mriki aduh. Aduhe kaya ngoten. Dalane munggah mudhun kaya ngoten. Mboten kula rasa ora tak rasakne merga kepanggih dulur kula muslim sedaya ingkang wonten mriki. Langsung adem anyes. Ya ampun. Iki omah endi iso mlumpuk sak meneh kae. Omahe arang-arang wonge kok akeh. Ya nek nang kutha kono hiburane TV, hiburane ana lha nek nang gunung ngene iki jam 7 sore ya wis mapan. Eleke pake karo mboke mulca manak sak kae. Iso dadi sak menika iki mergo pak karo mbokipun Allahumma amin. Mas aja diku Mas. Sun system. Kula marem. Kula lega. Pinten dinten iki mun dadi adate kaum muslimin muslimat napa meneh tradisine Nahdlatul Ulama. Pokoke jengger wulan Maulud ngeten iki. Ustad, ustadah, kiai, mubalek, ora tau neng omah. Mubeng mulutan. Ninge nembe mulut ninge, rong taun mulutan jamian hari, bosok. Kena corona merongos. Ora dalang, ora toprak, ora ludruk. Ora rebana, ora hadroh. Orang dulala, orang kiai, orang ustad, rong tahun kepungkur winginan itu Arab, bosok nang omah dewi-dewi. Kula nggih mboten kurangan nakal, wong pemasukan renek blas. Putu kula anak kula mangan tenggen kula gaber-gaber kabeh. Selama rong tahun niki mulai pandemi nih kok jengger mangan dilepai merko mangan lemah sawah tak dosa nggon kapripun wong ya dirasakne kabeh ning Jakarta sepur cepat corona bintang minggat amin. Nang Jakarta sepur cepat corona dan minggat. Kembang sawit kembangi menur. Covid hancur. Wis kabeh seger waras kuat selamat alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengi Maulud Nabi, Maulud Nabi. Daerah-daerah niku Banyuwangi, Jember, Madura, Demak, Magelang, ngantos pelosok-pelosok Kalimantan sampai semuanya. Tahun ini Maulud Nabi luar biasa. Semuanya bersatu padu untuk mengagungkan nama panutan kita obureng jagat sesucian umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli.
dikuasai. Gusti Kanjeng Nabi lahire dinane Isnen rolas Maulud taun gajah, ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang romo asmane Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli. Nek nopo mauludan sakit semarak sa Indonesia gumregah ngurmati mauludan mergo uripe nang Indonesia niku ya Indonesia Sabang sampai Merauke, Sabang sampai Papua, sarehnim pun sepakat bangsa Indonesia niki satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Mulane ayem tentrem. Ten Indonesia badhe nanggap wayang kulit yo ayem tentrem arep nanggap campur sari yo ayem tentrem arep nanggap dulala yo ayem tentrem arep nanggap orkes Melayu nyu papala palapa yo ayem tentrem arep manakipan arep istighosah arep pengajian arep mauludan yo ayem tentrem niki Indonesia kumpul ngeten niki sing enten ten Indonesia ten daerah konflik mriko Timur Tengah negara-negara konflik mereka arep numpuk wong pitu ora wani arep kumpul wong telu ora wani jamaah dibom dan ning Indonesia arep jutaan umat sing kumpul arep ribuan umat sing kumpul ayem tentrem enake ning Indonesia sampean bayange kirun ngeten iki dakil melawak nang Ukraina atau nang Suriah kono urung ampe solawatan urung ampe banyak bom gase mula bersyukur dadi wong Indonesia nggih napa nggih bersyukur dadi wong Indonesia ngendikane Gus Dur Kiai Abdurrahman Wahid Indonesia ini tiada tandingannya. Bahkan Romo Habib Lutfi Yahya Pekalongan, Romo Habib Umar Mutahar Semarang, pondok-pondok besar Lirboyo Blok Agung sampai Gontor sampai Gede Gus Dar Kerapyak sampai Gede Gus Yus Tegalrejo niku tamu ini tadi negara-negara monco, negara Arab mereka sekolah ten Indonesia berguru di Indonesia kenapa? Indonesia itu muslim terbesar di dunia namun adem ayem tidak pernah bertengkar karena punya Pancasila dan punya kesatuan bangsa
ra usah tepuk tangan. Apa guna tepuk tangan tanpa sawetan? Masuk. Iki gek lakon apa to? Bu, Pak. Momen Maulud Nabi. Kata peristiwa-peristiwa ini dados cambuk atau jadi ujiannya negara. Wong Indonesia pasti bisa merantasi, menanggulangi. Semua diuji. Politik diuji. Budaya diuji. Politik diuji. Sing politik padha padu dhewe-dhewe ning dhuwur, sing ning isor ora ngreken. War gegeran karepmu sing penting kene mangan marek kandang entuk. Delalah sing wong politik dhewe ya gendeng. Agustus wingi kula delok. Lho nek gawe gendera partai kuwi digedhinan. Gendera partai dituwi tower, dipasang gede-gede, bareng merah putih cilik. Silakan kibarkan hijau, silakan kibarkan biru, silakan kibarkan kuning, silakan kibarkan merah, silakan kibarkan berwarna-warni, namun merah putih tetap berkibar di Indonesia. Gila pongge. Niku politik. Budaya ya diuji. Ora udan range nenek Gus Samsudin. Padu karo pesulap merah. Samsudin rong rampung viral anak kecil dari Banyuwangi Farel Prayuka. Ojo dipanding-panding ke saing-saing ke mau ngentuk ne mobil ngentuk ne omah budayane urung rampung disusul sambu. Sambu urung ber Lesti, Lesti Rumbar, tragedi Kanjuruhan. Masih banyak polisi yang baik di Indonesia. Itu hanya serpihan persoalan. Namun kita percaya bahwa Bapak Polisi Indonesia tetap mantap bersama masyarakat Indonesia. Polisi kita top-top. Ojo musite. Pekoro sambu, pekoro listi, pekoro liani, polisi liani kok kebiak-biak. Ojo! Kamu ya polisimu segawe kowe. Bayang lo Indonesia yang arenek polisi. Mau lapor nih sopo. Banser. Di kekuasaan apa woi? Wong woi seragamnya urunan lo. Enak sih urunan sebenernya. Nek durenge wis amos tinggu sepatune tak delok dijahit kawat. Tapi klasik yo gak koyo banser iki napa iki? Nggih. Ya apa sampeyan niku? Bapak polisi kita itu hebat-hebat. Percaya pada Bapak polisi. Indonesia ini tanpa polisi katanya Pak Mahfud MD hancur. Nah, Pak polisi dia repot kok. Orang nangani dilok nih enek geger misalnya kerusuhan mesti dipaitu sih lah polisi nih neng di kok polisi nih nangani polisi marahi lo polisi polisi nih polisi sing diwedeni neng Indonesia kok sitok polisi tidur nek mlaku mesti mandek kalon sih. Aku ya anu lho ndandengane ya nang gone Polda Jatim ya usul karo Pak Dirlantas nek gawe peraturan mbok aja menclam-mencle to Pak. Gimana to Mbah Kirun kok menclam-mencle? Lah kuwi lampu merah kan jeran iki lho.
lampu merah Taman Pawakan Pahlawan mil. Kuwi enek lampu merah kok tulisane belok kiri jalan terus. Lho kuwi aku ki kon menggok apa kon jalan terus. Ngrepotne polisi ya. Wong gawe peraturan kok bingunge wong. Belok kiri jalan terus, belok kiri jalan terus. Lah aku mau kon ning ndi? Arep belok kok kon jalan terus. Lape piye Mbah Kirun ape gantine tulisane. Sesuk gak gantine ndan aku. Piye? Menggok arepmu lurus arepmu. Rampung. Yang penting kita sadar hukum, jaga keamanan, jaga ketertiban. Jangan merepotkan bapak polisi, bapak-bapak, ibu-ibu. Polisi itu bukan ditakuti, namun jadi mitra masyarakat karena dia pelindung, pengayom, pelayan masyarakat. Lah masyarakat dadi polisi ning pribadine dhewe-dhewe aja nganti melanggar aturan, aja melanggar hukum. Aman ora rasa urusan karo pak polisi. Nah perlu kantor polisine ben sepi. Ora nang lapor isine polisi sekat tok ngono ben. Aman. Niku. Wong casane iki nek dituturi angle ram. Kula ning duwe ponakan. Nek nyopir iku mesti padu kali kula. Le, sabuk pengaman dinggo, sabuk pengaman dinggo. Dinggo nggo apa renek gunane? Renek gunane pi? Lah numpak pesawat kae, pakailah sabuk pengaman. Paren perhatian, pakai sabuk pengaman. Kuwi nek pesawate ceblok ya mati. Lah ngene iki nganggo sabuk pengaman kuwi nek tabrakan nabrak ya mati. Amane neng ndi? Aku bingung lah aku nutur iki piye jagal. Ngene le akhirnya tak jawab cara Gus Dur. Cara Gus Dur tak jawab ngene. Ngene le sabuk pengaman ki ora nggo ngamane kowe. Nek kowe tabrakan bongko ki lho, mayitmu gak nguyur ning ndi. Dadi tetep telat nang mobil kono ae. Dadi gak ning ndi. Halo Mas Lela Muhammad. Ten Indonesia. Ngeten-ngeten iki senenten teng Indonesia. Makanya Indonesia ayo dijaga bersama Pak Camat, Pak Dan Ramil, Bu Wakil Bupati, Pak Polisi, RT RW, Banser, Ansor, semuanya kompak untuk menjaga NKRI harga mati. NKRI harga mati. Salatullah. Salatullah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah tawasana bismillah wa bilati rasulillah wa kulli mujahidillah bi alifadri ya Allah. Ono kembang-kembange manur, ayo kanca padha bersyukur, ngibadahi kanthi tafakur, selamat neng donya, selamat neng kubur. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah tawasana bismillah wa bilati rasulillah wa kulli mujahidillah bi alifat ria Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ono kembang-kembang rambutan, ayu takwa kelawan iman, kita jaga persatuan kesatuan Indonesia semakin aman.
Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bilhadi rasulillah wa kulli huja yang ini ki besek ada rambutan irung pesek nggo selawatan. Ci. Jang resise dipitot terkene men. Aduh ben leren. Ana kembang-kembange klopo. Limang wektu padha lakonana. Sebab iku cagake agama kanggo sang munggah suwarga. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassallah bismillah wa bilhadi rasulillah wa kulli mujahidin fillah bi alifillah. Ini kisah mengino irung gue hilang gripes langsung. Bu Pak Indonesia. Alhamdulillah. Wong Indonesia niki wong sekti-sekti. Mulai para wali, mulai para suhada, para syekh. Jeng Sunan Kalijogo, Sunan Kudus, Sunan Muria, Sunan Bonang, Sunan Gunung Jati, Sunan Derajat, Sunan Muria. Para sunan-sunan siar agama Islam kanthi kedamaian, kanthi ayem tentrem, liwat kultur budaya. Mboten gegeran. Mula runtumurun ngantos sak mriki wong Indonesia ya ora enek wong gegeran. Nggih napa nggih? Perkara taun 2024 ana pesta demokrasi pilihan presiden, pilihan DPR niku biasa 5 tahun dilakoni bangsa Indonesia. Namanya aja pesta. Pesta iki kudu seneng. Demokrasi itu hak kekuasaan pada rakyat. Dadi pestane rakyat. Pestane rakyat ya pesta sing gayeng, pesta sing rukun, pesta sing ayem tentrem. Bedane pilihan monggo ning aja nganti dadi gegeran. Nggih napa nggih? Pemene sampean-sampean niku marai wong Indonesia niku Bu. Kula niso ngrungokne niku. Indonesia iki ora maju. Contohnya penemu listrik kuwe wong Thomas Edison. Jadi sing nemokne listrik niki Thomas Edison, wong luar negeri. Salah. Sing nemokne listrik pertama niku santrine Jeng Sunan Kalijogo jenenge Ki Ageng Sela. Iso nyekel bledek. Lah wong nek nyekel bledeke wong disambel bledek, disambel petir iku kobong kaya wong kesetrum. Bledek niku listrik, niku sing nyekel Ki Ageng Sela. Mula biyen nek enek elap Armuni der mesti aku keturunan Ki Ageng Sela. Bledeke gak iso nyamber bola dhewe ndang. Niku santrine Ki Ageng Sela. Enten melih orang yang bisa naik ke bulan pertama Apollo 12 naik ke bulan.
sing munggah iso mibrendir gantoro niku pertama wong Jawa, wong Indonesia, Empu Barada. Empu Barada iso miber Apollo lah kayak pirang dino Gatut kocoi 10-an tahun Batman ini lagi-lagi kaya wong Jawa Cobi wong Jawa luar biasa sakniki mawon sampean ten gene niku restoran modern sing arane McD apa KFC niku ayam goreng niku lho niku ten mriku enteni saus tomat saus lombok wong luar negeri gak iso gawe apa-apa ya wong Jepang wong Korea wong Amerika wong Inggris isone masak lombok ya saus tomat karo saus lombok tok ning kenek wong kene wong Purworejo pekara lombok iso dadi sambel bawang sambel terasi sambel tomat sambel klopo sambel bajak sambel tumpang lombok iso jenis sambel piro iku ilmu angel lho ambakno kuwi kowe no karek nerok ne bayangno ngene iki adem-adem ngene iki ngulek bawang karo lombok biuh diwene jelantah segone anget enek lamtorone tempe ne setengah mateng pe kuwi mara tuwa liwat gak ditaruh kuwi nggih napa nggih ilmu ilmune wong Jawa niku luar biasa pekara lombok miki ngarani telo menyok pohong niku napa cinta eh cinta budin niku lho mundul budin budin niku cobi cinta niku niku ten luar negeri ten Jepang ten Korea ten Cina isone dimasak ya mung dadi tepung tapioka tepung kanji renek liyane tepung tapioka tepung kanji ning kenek wong Purworejo kenek wong desa iso dadi sembarang kenek wong desa wong Purworejo wo beda pekara jeda niku wo iso dadi ged iso dadi ged iso dadi po iso dadi gap iso dadi ti iso dadi tap coba ilmu niku iso dadi geblek ilmu niku Gatot Gatot iki angel lho gak ini mriki enten Gatot mboten telo diuncali ning genteng bareng ireng dilorot terus diwedangi terus didang dikloweni klopo piyuh iso kenyil kenyil ngelawan hamburger enak tenan Gatot niku mriki gawe tape sedhi pinten-pinten Bu tape-tape gak tape pirang dino rong dino kesuwen iki resep pertama ini Bu Wakil Bupati gak tape kok rong dino semangi dadi setu kliwon nge jedara genono minggune lagi aku pas salah setu kliwon ragenono minggune lagi niku sedaya ilmune tiang Jawi cobi Bu sok sapa wae maulud Nabi ngiklaske bandane ngiklasne rejekine ngiklasne wektune kanggo ngurmati Kanjeng Nabi insyaallah besok entuk syafaate Kanjeng Nabi Allahumma amin nggih napa nggih kula wau budal mriki ten Purworejo mriko mobil kula bane kempes tu kula mampir ten kene tambal ban
badhe nambahi angin. Lah kok ten kaleng bekas roti wonten ten kaleng ngoten. Kalenge tanggal tambal ban niku enten dhuwit Rp2.000 loro. Amoh-amoh. Dhuwit Rp2.000 niku ora ijo, ora biru, ora apa kuwi, ndelabus. Klawu wonten. Ten kalenge tukang tambal ban. Lah kok ke ngarah Jakarta. Enten mobil Alphard Nyargris. Regane sakniki 2.600.000. Sampeyan wis tau urus dhuwit 2.000.000? Aja ora pantes. 50 ajek wis alhamdulillah. 50 1 ajek 1 alhamdulillah 50 alhamdulillah. Enten mobil Alphard ngoten dugi. Parkir ngoten. Lah kok ten mobil Alphard niku wau jendelane buka. Mengongeten teni enten dhuwit Rp100.000. Atusan anyar gres niku nginguk ngeten. Lah kok omong-omongan kali dhuwit 2000 sing ngamuh niku. Sing dhuwit 100 wae ngelokne. Apa kuwi dhuwit 2000? Rupamu elek. Nilaimu sithik. 2000 ndelabus. Manggonmu ning kalenge tukang tambal ban. Kilo aku 100.000 nang mobil Alphard melok wong sugih-sugih. 100.000. Kertase lho warnane pink bareng kowe iki apa? Amoh. Dhuwit 2000 dilokne ora nesu, mesem. Ya ora apa-apa aku ning kalenge tukang tambal ban alhamdulillah. Kowe sing 100.000 ning mobil anyar ya syukur, ning yo kuwi. Nek ning kotak amal jariah, kotak yatim piatu, kotak masjid ke sing enek kok aku kowe kok gak tau enek ki ning. Sing guyu kuwi engko apa ya arek 2000. Sopo sing ikhlaske rezekine, ngikhlaske dompete? Kangge ngurmati maulud nabi insyaallah syafaat barokah Allahumma amin. Ayo panitia siap, panitia panitia panitiane pundi mriki mriki ngajeng mriki riyen ini jejer kene sik sing akeh lha wonge ngampek teko kono panitiane kursi tok ki piye ini ndi sitoke ha lho napa sampean dhewe. Lah sampean apa nututi ngambek teko kono? Pundi kancane pundi? Lho. Kancane pundi? Banser-banser bareng ora iso. Ayo. Ha, monggo mriki. Kerdusi ndi kene? Ora siap ngene kok. Nggih. Ha. Lho, golek acik bingung golek. Andekno kok layange wis diwehne. Siapa urung datang wis pengumuman. Ayo, sajadah apa-apa kono. Sing akeh paling ora wong 15. Ora tak kono. Sida apa ora iki? Nah, sida ya ayo dadak. Ora tak kono. Sing nom-nom kuwi nang ndi? Tuwek-tuwek dikon dadi panitia iku. Nah. Oh, titik-titik tertentu sudah siap. Sampai mriki, monggo mriki. Kene lho, Kang. Rasane dhelik madhep mriko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sina Muhammad. Ya Allah ya Rabbi, dulur-dulur kula panjenengan panjenengan paringi panjenengan paringi sehat walafiat. Amin. Seger waras. Amin. Kuat selamat. Amin. Rezeki kathah. Saged ben taun mengeti Maulid Nabi. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Berangkat ya Rasulullah. Salamun alaikum ya Rabbi hasyani wa taraji. Al-Fatihah.
sing ranggawa dhuwit utang kancane ning disaur. Mas, lek mumubengi karo nyetono sing 2000 sapa tak fotone. Lek ngoceh ku nek 2000 ning kono enek 2000 ya kuwi dhuwit wong tembel ban mau. Nek sing 100 renek, alhamdulillah. Bu, Pak, niki kula sesuk bablas Bandung niki anak kula melu kula jaim mbah mriki. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin hadza ma bi ilmillah isalata daimata Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ismillahi salata daimata bidawami mulki lahi. Allahumma salli ala Muhammad. Mamarnya untukmu yang pucat. Alhamdulillah, seger. Sekir, rekejer, lo. Nah, niki lo banter pun. Pripun apa? Tuape ulambimu merot. Silaturahmi budaya. Nggih. Maulud Nabi. Nggih. Ngurmati wiyosane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alih. Kowe golek barokah. Nggih, barokah. Ben dadi dagelan kondang. Amin. Nek kondang laris gak tau sapa omah. Nggih. Dadi malah edan kowe. Mana edan pripun? Ora tau sapa omah kok salam sik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iki jane wong muslim anyaran kowe. Kok malah diguyu? Wong tau mondok kok. Wong salam kok mok wangsuli dhewe iki piye? Lah jenenge sing ngucapne salam ki sunah, sing mangsuli ki wajib. Sing ngucapne salam ke entuk barokah, sing wangsulan ya entuk barokah. Nah, oleh karena itu sing ngucapne barokah, sing wangsulan barokah. Lah nggih, terus kowe salam tak jawab dhewe ben angsal barokah dobel. Dua ben entuk barokah dobel. Dobel salam tak jawab dhewe. Kowe nek kunang malaikat ditulis pripun? Kucluk. Panjenengan biasane sering dawuh ngoten lho. Ayo salam kulo salam buku. Lho, kulo salam wis sunah, nek nek wong Solo salam wajib pe diwangsuli. Napa nggih? Ya wong kesehatan salam wajib diwangsuli. Enten sing salam mboten wajib dijawab. Astagfirullahalazim. Apa kuwi?
salame wong jamaah niku. Apa? Imam kalih makmum. Piye? Lah sing imame wonten ngajeng terus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten nenten makmume terus jawab, "Waalaikumsalam, Mam." Umami kok terus dijawab jamaah makmume, "Waalaikumsalam, Mam." Bolekat liwat terus dicatet, Mbah. Piye? Kocok. Rumbales. Tidak usah tepuk tangan. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa sama? Gue pengen untuk saweran. Gipri pribun. Rasa jaga ke dulur kene. Iso silaturahmi ke alhamdulillah. Nek gue pengen untuk saweran. Syaratnya gampang. Pribun. Bentuknya wakeh minggu. Gue mulai gletak ana ngamben bayang nggih terus kon pasang gendera putih karo baskom kuwi wong nyawer akeh kuwi entuk beras barang kuwi nyawer beras kathah tapi kan saya kan mati mati ra popo tapi ra duwe duit duit-duit tapi kan tidak ikut berjajan Masakuwo. Tak salam riyen. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarik sis. Semangka bisa tarik sis iso semangka. Nek sing nembe spiral niku lho, Pak. Spiral kok spiral. Nggih, spiral. Spiral ipo kabri. Nggih niku lho sing rame niku lho. Nggih, entar selawatan. Nggih. Selawat apa kono? Selawat napa? Hadroh ya kena. Ngoten. Anu apa kuwi? Gambus ya kena. Nek gambus ya piye? Gambus. Anak saire gambus. Gambus remenan kula niku sing sarah walilan. Sing piye? Walilan walilan. Ngoten niki ya itu lah. Si si ruwet takabbar Amaril asmar bairil ghammar adihil mambar siru takabbar Amaril asmar bairil ghammar adihil mambar tawarti liffi minuh ahbar hadunal ausar ada dunal ausar akene yo mas niku niku nek gambus gambus kuwi ya cik ngopeni alhamdulillah saiki nek lagu sing saiki lagu sakniki niku sing sing lagi viral-viral misal wong kong ini kok dibanding-bandingke banding-bandingke banding-banding ke bajing-bajing ke kuplak woy banding orjene iso bro mau dikentas lah dila sepel karo orjene anu orjene haa Farel iya yeah. Farel Farel Akruis haa kalau di ya ngerti woy panjene wis iya yeah. Cepoki popo amin santai iki engko ning wongku nang kene santai ae nggih aku mung bayangne mulih dalane kuwi engko lagu mulih nang kene ae ya sepinten ae wong kong ini kok dibanding-banding ke saing-saing ke yong kalah tak uya oh aku yong ora mampu mungsaku aku mencintaimu tak tandur pari malah suka
kok iso terus teko suketeki lho. Lah cik atuh. Atuh kok keri. Nembe kraso e. Kok iso lagune Farel kok iso teko didi kempuat iki lho. Pundi wong leres sak e. Wong kok ini kok dibanding-banding e. Sae blas teko kono ku lho. Niku sing dibandingke terus ngerit lah, ngarit cuket teki niku. Ngarit bathukmu iki. Liyane, liyane sing iku caknan ngawin. Pak, lagune caknan, lagune caknan. Terminan niku lho. Heeh. Yen aku rangen kangen. Kangen kok rangen musikil basa mapaner rene. Sikil boso kok dipamer nirene. Lah kula rangen lho Mbah wingi batuk tandur. Yen aku kangen. Yen aku kangen. Gak sanggup musik sih. Kangen karo sliramu. Siji. Tak sawang-sawang foto kowe ra kelingan nalika ning omahmu katokku keri ning jero kamarmu kowe pancen kebacut kebacut yo kebacut katokku keri nganti di rubung semut bosok lho miber. Lha nyapa miber? Dikeploki kados manuk dara. Usul lagu iso bablas teko kono ku lho kok. Ngono saiki persembahkan. Nggih, lagune Farel utuh. Nggih ngoten. Aja mok plasetne. Nggih, ya. Ku ngibur, ku mauludan iki. Ngoten. Oke. Nggih. Yo, ngrepek sik. Nggih, ngepek sik. Heeh. Kata-katane. Bismillah. Nggih, semangga. Saya bawakan sebuah lagu dari Abah Lala yang berjudul Ojo Dibanding-bandingke. Sholawat Nabi Muhammad. Rasa khawatir masa dalane munggah mudun nek kesel engko tak pijitne ning dukun bayi Mbah Jainab. Njenengan kinten kula ajeng mbayek napa pripun kok tak pijitne nggone Mbah Jainab. Mbah Jainab kira apa? Tepundi? Jawa Mbah Jainab pijet nggih Mbah? Nyit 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 ngono ya. Engko terus aku muni oe oe oe. Ora bayi. Yo, lagune Farel Mas. Nggih, semoga aja dibanding nggih. Bapak api boleh dinyalakan, diarahkan ke sini. Ayo Mak.
tinggi orang ono sing tak pamerke aku ra iso yen kon gawe kawe jujur saorone sapa wong e sira loro ati wis lakoni tekan semene kabeh ora ono artine ra ono artine wong kene kok dibanding-bandingke saing-saingke suaranya waduh sing kono jelas beda yang dibanding orang ono sing tak pamerke aku ra iso yen kon gawe kawe jujur saorone sapa wong e sira loro ati wis lakoni tekan sumrene nanging kabeh ora ono artine ra Nabi Muhammad. Alhamdulillah.
berharap engkau mengerti. Di hati ini hanya ada Kanjeng Nabi. Tidak ada lain. Idola dunia akhir. Idola dunia akhir. Anda boleh ngidolakan Ronaldo, ngidolakan Fari, ngidolakan artis-artis top, tapi idolanya umat Islam adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang sing ngendika Indonesia itu kehilangan panutan, tata krama budi pekerti hilang, panutan hilang, tidak akan hilang karena kita tetap ngucai panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngelakoni apa sing dicontohkan Kanjeng Nabi itu aja alhamdulillah, alhamdulillah. Tablik, amanah, sidik, sidik, sakona, fatona, fatona, sakona, ya, sakona. Lambe niki yang lambe kali pikiran boten dados setunggal ngeten niki. Jadi Maulid Nabi itu diperingati tiap tahun, namun tiap hari kita di hati ini aja Kanjeng Nabi ya kuwi sidik, amanah, tablik, fatona. Kuwi lakonono. Nggih. Ngono. Nek biyen nenek tembang Jawa, tembang Injeng Sunan Kalijaga kae. Lerilir, lerilir, tanture wusumilir. Kuwi Injeng Sunan Ampel. Oh, nggih. Sunan Giri. Nek Injeng Sunan Kalijaga ana ngidung rumeksa ing wengi. Lah saiki kowe iki ning Purworejo. Nggih. Jawa Tengah mepet kulon. Nggih. Kiblate Ngayogyakarta. Ngaten. Ya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Jawa apa Slendro apa pelok? Nggih, niku wau. Rukun Islam. Rukun Islam. Nggih. Guyu-guyu. Senyum adalah ibadah. Ya. Ning nek kowe senyum terus kuwi edan. Mboten. Senyum kuwi ibadah, ning kowe senyum dhewe ning sorwit kono. Titik-titik apa? Bismillahirrahmanirrahim. Rukun Islam kang 50 niki. Lurahe kaya sing bar telepon aku mau. Pripun? Aku nang hotel Purworejo mau ya di telepon. Sinten? Pak Mohaimin tadi diutuh Mohaimin lurah. Pak Mohaimin. Mohaimin Iskandar. Ketua PKB. Ketoman PKB sekar nyalon ke presiden. Isu-isu telepon aku. Sinten ye? Mohaimin. Tangki nek Mohaimin lurah. Mayare Mohaimin Iskandar. Pak Presiden 2004. 2024. Rukun Islam kang 50 niki. Kene iki watune ra enek sing utuh. Lah kok watu mboten enten sing utuh? Watu belah. Dibrek dibelah-belah ngoten nggih, Pak. Watune ra enek sing utuh. Kene iki anu seneng sedekah. Seneng amal jariah. Alhamdulillah. Kula engko didelok kotake entuk pisa. Nek ngampe sithik isin karo jenenge. Sinten? Sukawuwu. Oh yo suka seneng wuwu aweh kok. Aweh nggih. Heeh. Seneng weweh. Katindakno mring para sasama. Benyanyi lagune Farel mau. Nggih. Wis gawe swara kuwi. Saiki nganggo swara kuwi neh ki wis ora asing. Tampil beda. Cah nom ki kreatif penuh inovatif. Ngoten. Tampil beda. Tampil beda suarane. Oke. Okay. Lah kowe nyapa lungo? Ben tampil beda, swantene nggih beda. Oh. Nek ngene iki suarane piye? Benten.
jegok. Jegok pripun niki dihemek untuk melegakan tenggorokan. Roko Tapi kita yang mau mibel gitu. Nanti keplokin kardus manuk doro melih kok. Kilo pripun? Ternyata suka weweh tenang. Hari ini dapat 12.214.500. Alhamdulillah. Pak sodakohe 12.214.500 rupiah. Leres nggih. Ha iki. Kek ikhlas setuwo ya lho. Iki binat kowe renek sakmene lho. Awe ditanggap Pak Bupati Purworejo 35. Nggih. Ditanggap nang Cilacap 40. Nggih. Bareng iki mepet tenan jane. Boten napa-napa, sing penting silaturahmi. Teng mriki niki pados dulur, ampun pados duwe. Dulur karo duwe tetep tak botne. Dulur sing wehi duwe. Padha mawon. 12.214.500 rupiah. Amin. Alhamdulillah. Wis nggo musala. Yo. Sing gang 100 wae sinten, Mbah? Angin bar maksud mbok kuwi kok enek 500an iki ya, Bang. Kok enek sing 500 kuwi kuwi duwe tak tukang tembel ban. Sing penting ikhlas, Bang. Iya. Ikhlas nek saidik ya rekoso. Ikhlas iki nek iso akeh. Ngoten. So sing penting ikhlas turun, sithik ana ikhlas kuwi padune wong medhit. Ngoten. Lah pripun omahe jenengan kula peke? Akeh lho, Bah niku. Ben ikhlas. Nggih. Lha kowe yo pengen ikhlas. Ikhlas. Ikhlas tenan? Nggih. Ki engko apa memulih gak entuk sangu? Bayar ke ikhlas. Bosok cangkemmu. Ikhlas kula. Mulak teng omahe Pak Lurah. Apa? Jaluk dhewe. Pak Muhaimin to. Nggih, Pak Muhaimin. Malah cegok keneh. Dehem, Mbah. Keng ajeng. Iya. Rukun Islam. Kang 50 niki. Kita kan malu. Malu kok gelem nampa 50. Nak niku butuh e. Apa ya lungguh tok iso nyuwara cilik. Ngeten iki. Nek lungguh nyuwara cilik iki nerokne sinden. Sinden enten teknike piyambak. Kok suarane cilik? Sebabe napa suarane cilik lungguh ngeten iki? Dalan angin diganjel tungkak. Angine mboten brebes, swatene metu cilik. Iya. Nek ngadeg ya iso. Saged. Ngadeg. Nyapa kuwi lho. Eh? Nyapa? Carane ben suarane cilik dikempit. Sing penting rapet, angine mboten brobos. Katindakno mring para sasama. Sakrale ning ngono ya. Nggih. Sing penting mboten brobos. Rukun Islam pun niku. Eh,
sing ngerti ndareke kirek kowe. Ngece kirek, nah kirek mboten wonten niku swantene. Kirek suarane kuwi. Kirek niku asu cilik, anak-anak su niku kirek. Suarane niku kirek wong kula wau. Ngoten lho, adakne kirek. Piye? Lah nek mboke kirek. Mboke kirek, kirek wedok niku kados umume. Nek kirek lanang. Kirek lanang suarane khas, Mas. Teng biasane njogo pinggir niku pager Cina. Eh cangkemmu asu tenan. Lah kaya asu tenan. Ampun ngoten. Mosok kados asu. Kuwi kok kene. Kucing-kucing. Kucing nggih, benten kucing cilik, kucing wedok nang kucing lanang. Lah kucing cilik. Kucing cilik ngoten niku. Kucing babon. Kucing babon nak nyeluk anake teng pundi mawon nadane sami. Yeah. Mesti ngeten iki. Niku nak nyeluk anake mesti ngoten niku kucing. Lha lha nek kucing bapake kucing. Kucing lanang niku nak wayah adem-adem biasane, Bah. Yeah. Wayah dalu. Ku beda-beda. Benten perhiwanan niku benten-benten. Ana ning desa ngene akeh wong ing wedhus, nek wedhus cilik. Wedhus cilik tempe. Piye? Wedhus cilik. Nggih. Wedhus babon. Wedhus babon, wedhus wedok to, kados umume. Ngoten niku. Nek wedhus lanang. Wedhus lanang khusus bah suarane. Piye? Masa dereng nate ngertos. Wow. Ngeten lho, Bah. Nggih. Malah dikeploki. Lah aku ya pengen weruh wedhus lanang. Masa kula wedhus lanang. Kok iku iki mergo jebul wedhus lanang iki ngono kuwi to. Nganu monggo ingkang badhe ngersake. Anu selawe mawon saged nggih kurban lho tapi kuru. Madane wedhus lanang. Iya, yeah, terusane. Aja padha lali ya. Aja padha ditinggalke. Kirim kene sahabat Ansor kabeh. Nggih. Sahabat Ansor, rekan-rekan Banser. Nggih. Fatayat muslimat sedaya lan mau ya rawuh. Ketua MBC, NU. Salam hormat Yai, ya. Salam hormat dumateng sedaya kemawon. Pepeling wis kulak wis urung, Mas. Thank you.
tinggalmu nganti istiqomah langsing tumanina luwe sampurno yang berjamaah subuh luwur lan asar sholat saya ngedoge tidak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah sholat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngomong sedilo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga nggih menang-menang wis meh rong jam awake dhewe ning dhuwur panggung nggih mboten krasa. Mohon dimaafkan dari banyak kesalahan, tutur kata yang kurang berkenan. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng-bareng kurmat wiyosane Kanjeng Nabi, insya Allah sedaya binjang pikantuk syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Barokallah nyuwun pangestunipun. Kula badhe langsung wangsul lepat nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Panjang umur, amin. Barokah, amin. Seger waras, amin. Pikantuk rahmat barokah, fitunya wal akhirah, Allahumma, amin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.